Roll kamera, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ceritane ngene, bro. Aku nang omah, terus iki dibel karo Mas Didi iki enek opo? Kita kok enek kepentingan, kepentingan opo iki aku gak ngerti. Yo. Enek opo, Dik? Mateng dibel manukmu iki. Wis yo. Jenenge enek opo to? Aku mbok celak-celuk. Enggak, aku iki bingung. Kene lho, Lur. Nggih. Kowe wis ngerti nak jerene mate klik duwe channel lho akun. Ya aku kaget iki, Dik. Ben tancah kok mumbul prakara. Ngomong sampeyan. Iya, aku ngene kaget tuh. Piye? Piye? Iya, 6 meter. 6 meter lagi 50 cm. Kaget. Kok kowe duwe inisiatif gawe akun YouTube iki ben piye to? Ben piye to? Critane iki wis ben kae to. Piye piye pas awake dhewe. Kowe pengen ngakon ngegekno. Ora ngakon aku. Aku yo bingung. Pas badan ning gone nopi ya to, dolan rono karo anggun tigor kuwi pas badan iso kae terus awakmu teko kae darorong kok lek mat kudu duwe YouTube dhewe ayo lek mat anu pokoke kudu duwe YouTube bae terus digawekno cacah kuwi lah njaluk tulung kon subscribe ning go para netizen anak buah nopek ya jamaah nopek ayo tulung lek mat di support di anu disubscribe langsung subscribe oleh 490 biasa iki wis piro subscribe wis piro 500 punjun delok sik to iki perang video satu video wis nyusul videone berarti subscribe iya nyusul subscribe lagi video iki gung duwe videone urung lho yo mulane tak gak terus rencanamu video ini kayak video apa? Maksudnya tentang apa? Manuk terkutuk? Tentangnya mesti tagai perdesaan Pak Di. Perdesaan? Perdesaan aja. Enggak kok, kan gue kan Sunan Keduk, nyapa rambok kan anu pas bukan yang desa. Yo, maksudnya nyapa? Gue meliput pokoknya kegiatan desa karo teman-teman di desa. Kon kene kok event kita inframe kok? Ya apa nganu? Gak mau apa ini? Gak mau baby pas duduk. Duduk. Ya bukan sesuatu kegiatan desa kaya gotong royong barang ini tentang apa ndak ngelamun tentang desa berarti cara anak kowe desa ora mbok liput oh ya sorry to lah nyapa gak mbok liput iki urusane diwine ya nabi wis lain nenek hati cara tentang desa itu tentang teko nabi apa ya pangane we lo di ora tak sik to aja dipotong sik tok yo lha ya sik tok sik maksudnya ta desa gotong royong carane nganu omah yo terus kejadian dan kejadian-kejadian yang desa sing sekirane wong-wong sing gungruh apa ngene kok tentang desa kena ngerjo maksudnya ya ora desa ya lah wong gungruh ya pang pelem ceblok kuwi ora ngruh to wong-wong niku lho ora masalah masa buat kayak vlog? Uang terhibur. Oh, no. Intinya gue pengen menghibur. Wah. Teman-teman yang ada di sana. Saya tapi ngerti juga ya tuh kalau saya jadi pergi kudu berpani berkorban. Berkorban dalam arti yo berkorban tenaga, berkorban pikiran, apa meneh korban materi. Materi sing angel ki korban waktu. Tapi kok gak tahu korban materi. Berkorban perasaan. Mesti kok aku. Perang mesti karo dadu. Dadukmu kaya opo? Cik ene, nek sing. Yo sing ngene. Kalah karo mandor e mbemet lah peneran aku mbok celuk iki peneran. Beneran iki. Kan gum patek Jawa nyekel apa iki mang kan gawe vlog iki kan tak kon gegekno. So bojone Indri jenenge Ipeng. Ipeng kan yo ternyata duwe YouTube. YouTube manuk-manuk kuwi lho. Bayarane iki ben sasi niki 300, 300 ngono kuwi. Ya alhamdulillah. Ya disyukuri sadik-sadik. Terus-terus. Lah iki ngomong-ngomong channelmu jenenge apa? Codot channel apa? Mate. Mat eklek. Pripun Bani? Teku warung ora
Terus piye? Terus piye? Sarana YouTube iki kangku nek dinggo bisa dalane panganan gitu to. Kok ngerti? Ya. Kok ngerti aku gelem ngeplok-ngeplok-ngeplok wong seneng-seneng kan iso buka dalan pangan. Yo nambahi kemasukan pula istilahnya masyarakat. Amin. Amin. Sebagai bayaran maksudnya. Sebagai teman ki aku mau resign support. Ya pokoknya caranya pokoknya mati kita. Ya pokoknya selama aku rong iso ki tolong ya Mas juga. Aku dibantu. Ya engko tak waris adik-adik, diwarai caca adik-adik. Terus koyo ngedit, motong, nempel ini ya sithik-sithik wis iso. Aplikasi apa ya? Apa kayak jenenge kayak? Capcut. Itu. Isot. Apa kayak? Sing dingi tak jut. Gear Master. Eh, King Master. King Master. Jadi mau enak nih ki. Anu, gayo aplikasi telor rambak. aku bedam sik arek banyol arek banyol Gak support tak cemplung nek kalen iki. Betul gak support piye? Maksudnya piye ngunuhi langsung iya Mat. Yang langsung iya Mat, ngono tak iwangi ngene penak melok. Mesti digawe bulet. Lho digawe bulet sik. Ya digawe bulet sik. Ben tambah bulet. Kan aku muni iya, bendina ning gon aku. Oh ngene aku ora aku. Nyapa kok enek cara sing angel nyapa kok golek cara sing penak. Mending sing angel ae. Selama urung lanyah urung nganu aku yo ngene Duk. Piye? Selama urung lanyah rusa ya aku yo nguploadku yo ora mendino. Nah terus yo lu ngejar jam tayang kudu. Ngejar jam tayang Pak Mat, kudu gembur. Pendang monet. Monet. Monet ki apa to artine aku, Bro? Monetasi ki carane ndok ki netes. Oh. Apa-apa? Monetasi. Monetasi. Cara ya monetasi. Cara jendok wis langsung netes. Netes. Kutuk ya. Ya pitik cilik. Kuwi kanaan. Aku malah dadi kutuk. Ya. Ini sementara iki wis dadi jendok. Dadi jendok ya. Heeh. Wis ibaratno lak cara pitik lho Mas ya. Lah iki wis siap. Yo. Iki wis kemanggang carane siap abar iki. Nek menurutku Pak Mat, nek ngedit luwung timbang kene master, nah, luwung capcut. Anu cipta gicik. Yo capcut. Engko. Dik tak waris adik-adik. Capcut. Timbang kene master lho. Aplikasi sing enak lho. Enak ya gunting. Aku wis rada iso ning kene. Oh, iso. Oh, wis. Terus belajar. Karek kowe nggae video. Motong video barang wis iso ning master. Yo. Terus diwarai oh ternyata. Terus Sopwai, YouTuber Sopwai sing wis mbok jaluki kaya Gunung. Coran mbok jak sharing kaya ngene iki Sopwai. Kowe kabeh kan. Hah? Lagi jeneng-jenengan iki to. Doyok ya urung. Karo sopo Ipeng, pertama Ipeng. Ayo le Mas jajal pengen aku tanggae sitok ae yo. Ipeng to. Tak go Ipeng iki asline ya ndek iki aku gawe iki tak go apa jenis dokumentasi ya. Heeh. Nggone keluargane buwo lho. Ben gak kumpul. Wayah dengeng kok ya tak upload tapi ya terus jurene pagi video ini komen-komen ini piye komen-komennya ini disuruh apa karo teman-teman ya iki kan suruh perkenalan sih karo dudone keluarga tuh kan pengen terus sana di sini pengen terus lek mati sopo ngono lho padi ya aku nego vlog kan tak juga ya udah ngono kok tadi dengar aku ya gue gerda ngomong lho, kok malah duluan HP? Ya kok malah duluan HP lho si bujuku ke TikTok malah gak support ini ngapain mama gigi ngomongin ini ngomong hidul, gak ngomong ini oh, ayak gue catat terus ya aku yang ngomong ini ya nek leruku yang jaluk tolong dibenak no
Semeni rapopo terah yurung iso. Kleru ki malah apik, Mat. Hmm. Kok diseneni rapopo. Kok gak ngono salah e. Diseneni diarahno, apa ning per YouTube-an Gung. Iku cara nganu, Gung Ro. Terus larangane, larangane Kang Bu. Ya larangane. Aja sampe ketok sempat. Lebih lho. Wong gandolan papat gak oleh di syuting kok keben takonmu. Gandolan telu bareng gak oleh. Heeh. Kowe lak iso yo motor gandolan telu gak oleh. Gak oleh. Kok anak-anak cah cilik di bawah umur rokokan yo gak oleh. Jalan raya wingi iki gak oleh ngevlog. Wedine engko lak kesat. Ya jelas wis. Pokoke sing kira-kira dipandang wong ora apik. Ora laksa dilebokne ngono ya. Enggak penak kagune wong. Terus bleh-bleh coba ketokno. Getehe barang. Cara. Jadi mending gak wis mbok ubahno ke cara bar bleh apa wis dadi umbahan iwake wis gene getehe ngono ke mbok vlog gak apa-apa. Apa saurunge ora bleh wedhus ya saurunge wis dimasak gak apa-apa disote. Gak, sementing pas bleh aja. Jangan lupa wae masukan, wae semangat mate klik. Semangat piye? Semangat. Ya kuwi, kuwi kudu konsisten. Enak wae nyemplung ning dunia per YouTube iki. Aja wis seminggu bayar put sito barang niku contone. Wis contone ra enak contone kene konsisten kabeh nek tak. Doyo. Saiki doyo terkenale TikToker. Heeh, TikTokers. Doyo. Saiki sale gue jarang neng YouTube mergo aku liat yo ngapet yo cek sesek mari di nomor pisan tok tapi nek neng YouTube rokok kan gak apa ya gak apa-apa rokok mangan pangot ora apa-apa ya wong gue karo ngene kayang ini yo ora apa-apa ora apa-apa gak tapi nek karena TikTok, gini lur kemarin tadi pagi ya telepon aku apa sore enggak ya ayo toh aku ki anu ngene sik aku ki jek penting dijak nopi aku mending ngono toh makanya aku gak iso bales meneh lah nyopir apak barok terus kesel toh glimpruk ngene lho gugah mega pak anu celo Mbak Bim Mbak Bim arep rene bar kuwi langsung aku mau bojoku tuku tempe wis ora iso rene dia adus terus Mbak Bim nang ngono tanpa ya dah lima sing surprise. Yo kan arek bali. Terus yo lahir batin mumpung iki sik dinone sik dibodhok. Ono ceritane. Tadi wis ditanya karo Mbak Vina, "Nanti to vlogmu, videomu dia mah belum bikin karo tik artikelnya cacah sik Mbak Vina." Aku rung perkenalan. Tapi yang perkenalan sih, ya coba perkenalan sih. Asli sopon, jenengmu asli kudu disebut no. Jeneng bos neng kono kan wis enak to. Yo tentang ini terus tolong disupport dan belajar. Oh iya. PD neng arah kamera. Ya kalau dulu ya support channel Mat Matiklik ya. Jenengnya apa? Jenengnya channelku Mat Eklik. Gak kayak enak le berarti. Gak enak le Mat Eklik. Tolong disupport. Ya yes, dibantulah di support di apa lah ngarane di subscribe like dan komen ya like-likean ngetram nih tuh 8 kalau udah emang papat terus perkenalkan Wewi dua anak piro disebut nong kok karek sesok karek nyepil yo gak disebut sesok yo ora apa-apa to disomongno sih penting ae diomongno ora apa-apa kok sik-sik berikutnya ya sik-sik masa anakku aku wis mesti rabi anake loro sebut nong ngono gak apa-apa sesok lah gek iki perkenalkan keluarga wis akeh nek netizen sing nenggo anu kan teko lha iya anu lek mah tolong perkenalno anu di vlog keluargane yes, ini sempat ya di vlog lah ya Bapak, Ibu Jangan berdoyok malah ya orang kan marah itu malah kayak ngomong berdoyok malah Gula tiga mesti ya orang kok doyok ini ada maksudnya ben gak pedot lo ya tiktokan ben gak pedot itu takut terus ngerti maksudnya surah mati ben jelas no se iya ya aku yang vlog berikutnya aku perkenalan tapi agar
akhir ngomong gitu kok kertip tuh meres ini bocor gitu ya anu terus kayak gremes itu kayak padi kayak gremes kertip aja ngerti kok gilap wes di kelasnya gak apa-apa yang ada lor jadi Pak Surahmat iki punya akun YouTube namanya Mat Eklik tolong di support channelnya berarti iki tukulan anyar lur keneng aja di tukulan anyar tak tekoki cindok kowe kok sing gawe akun YouTube piye digekno Nopianto dadine iki de kemarin kuwi yo gak duwe kepinginan untuk gawe channel YouTube ternyata karo enek supporte Mas Nopek yo jadi mau gak mau tetep gawe buku hasilnya kaya piye tetep dinikmati sumat ya jadi entah rentakon kocok-kocok siap kowe nanti closing. Terima kasih teman-teman sudah menonton vlog Lek Surahmat. Ya, Lek tolong di support ya, di like dan komen subscribe-nya jangan lupa. Siap. Closing toh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.